paring asma Jaya Kusuma. Jaya Kusuma. Inggih. Banjur apa sing mbok asta kuwi? Kita panjenengan kepengin mangertosi punika pawujudan kembang Pancawarna. Kembang Pancawarna. Inggih. Jaya Kusuma. Inggih. Kowe tumampak ning papan kini arsa tumuju ana ngendi? Kula kepengin tumuju wonten ing Kutha Raja Majapahit. Wigatine badhe pados pasuwitan. Jaya Kusuma. Tuh, kowe bisa katampa dadi prajurit Majapahit. Waton kembang Pancawarna kuwi aku sing gawa. mangke rumiyin. Panjenengan saged kandha kados mekaten. Lajeng panjenengan punika sinten? Aku isih Punggawa Majapahit. Panjenengan Punggawa Majapahit. Pangapunten, pangapunten. Pangapunten. Jaya Kusuma. Dawuh dalem kula. Mangerti yo. Majapahit akeh para sanatriya. Yen to kowe tumuju ning Majapahit ngagem kembang kuwi wae. Kanggo kegoyanan prajurit Majapahit. Lajeng kersa panjenengan aku bisa nampa pasuwitamu. Waton kembang kuwi aku sing gawa. nanging saestu yen to kembang Pancawarna sampun wonten ing panjenengan kula dipun trima. Yo tak tampa Jaya Kusuma. Nggih, monggo yen to kados mekaten monggo. Jaya Kusuma. Dawuh dalem. Ayo aja selak kesuwen. Tak terake tumuju ning Majapahit. Wis to dawuh. Lah, wis tak kandhani. Iya to. Ora usah melok ana Sukaraja. Ora usah golek kabuktian lho. Kok malah dadi ae. Ngomongnya mau angel. Wis ae dirupiah. Nggone sampe ngamuk ngene to. Diamput kontone tinggal turu. Rek, tangi yo rek. Hei. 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 Iku Wahyu nek ngorok ngono kuwi. Lah, kowe iki piye to, Rek? Rek kurang ajar. Sopo kuwi? Duduk ya. Ayo ya.
mangkan napa sing mbok jaluk Sundarawati? Lajeng Saiki yo dadi manten to. yo dhisik mau. Ya diparingke rumiyin, diparingke sik no. Kembang karo cangkok diparingke. Sip. Wah, kenapa sih? Iya kawin tenan. Loh. Asli apa ora kuwi, Ding? Asli iki kembang Poncowarno. Maneka warna iki kan, Mbok. Kaya bener to. Lah cangkoke endi? Lah iki mek kembang Poncowarno. Piye Sundarawati? Kembang Poncowarno ugi cangkok Wijayamulya menika sampun dak agem. Saiki aku karo kowe dadi Sik manten. to, aja kesusu dhisik. Oh kowe iki piye to? Masa apa dadi manten kok urung adus kaya ngono kuwi, urung macak ya Mbok. Panjenengan adus jaman rumiyin, kersane ganteng. Ya iki banyu arepe dadi manten kudu ganteng to ya. Apa ya ngono to? Kudu sing apik. Ayo ngono ayo bali. Bocah luman. Kembang Poncowarno ugi cangkok Wijayamulya sampun dak agem ya. Lajeng monggo disawijikake Kang Mbok. Ayo monggo. Mbok sawijeke kae mau kok mbadake. Kurang ajar. Wong badurunge kok iso mbadake. Lah sapa terusan kan, Mbok? Mbok kok wong bagus, heeh. Pangapunten dalam sewu. Nggih. Panjenengan sinten? Kula paring asma Jaya Kusuma. Lho. Iki sing kok gandrung-gandrung kae. Mbok, iki Jaya Kusuma sing iki wong ya, berarti pawujudane kembang Poncowarno karo cangkok kuwi mau menika nggih Kang Mas Jaya Kusuma. Pangapunten dalem sewu. Pripun? Lajeng panjenengan punika sinten? Kula Sundarawati. Saking Mojo kae. pangapunten. Boten usah dados kejoting penggalih panjenengan. Nggih. Pripun? Yen to dumadaan wonten Jaya Kusuma papan punika. Yen to cangkok Wijayamulya lawan kembang Poncowarno disawijikake. Kula ibaratake yen to cangkok Wijayamulya punika raga kula.
yen to kembang Pancawarna punika jiwa kula. Yen to disawijikake bakal dumadi Jaya Kusuma. Ya. Janjane nggonku duweni rasa tresna marang sliramu. Wis ketemu pirang nganuan to kok wis duweni rasa tresna ya. Ya tas budal bengi iki janjane. Ngono budale ora bareng jan. Iya. Dadake Sesuk ora budal nek jan. Iya, Bengi iki tok dengar. golek modal Jane lakon apa to? BBS entek duit. Sakne emang to jane. Kesae lho. Monggo Piye? panjenengan gadah rasa tresna dhateng kula napa mboten? Lho panjenengan iki pun digandrung-gandrungi lho. Napa nggih? Diimpen-impeni. Nggih, leres. Mungkin seneni minting. Mboten. Meeting niku sinten? Oh, Iki nggih, kerawan. nggih, mboten monggo. Monggo. Swanten. Ayo ayo. Ngendi? Lah, pundi? Ayo. Nggih, monggo. Injih kula. Mina ucare apa kowe mau? Loh, boten Sapa? kula Haryo Blumba. Oh, mina ucare ndi? Pemiking mau. Oh, Sundarawati. Iki sapa to iki? Menika Tamas Jaya Kusuma. Oh, Jaya Kusuma. Sing mbok impek-impekke rino kawan. Lalu bakal mlebu sak Petara ya. Nggih. Jaya Kusuma do dalem sih. nganti nggoning sliramu gandeng kelawan Sundarawati iki lara-larae piye? Lara-larae piye? Sak menika Danggo. Sundarawati punika nyawijikake cengkok Wijaya Mulya kelawan kembang Pancawarna sinuwun. Paujataning sliramu. Leres. Dadi sliramu ki nduweni kembang Sekar Pancawarna ya. Cangkok Wijaya Mulya punika jiwa kula. Lajeng kembang Pancawarna punika walik. Aja guyon. Can Ya wis. Jaya Kusuma aku ngerti apa sing dadi kekarepku ya. Mula ing besok yen to ana pangamuking jagal Abilawa piye? kula ingat tanggung jawab. Tenang. Nggih. Mula sing siap siaga ya sagunging para prajurit Majapahit yen ana amuking jagal Abilawa kudu kabeh duwening bebenteng ya. Nggih.
Kula ndak jaluk kok kae sajake rame-rame ana ing jaba kae. Dinane iki sliramu bakal ndak daupake ya. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.